nyuwun ngapura dateng pandika ya walason naraga Lawe sawetara kowe Juna. Njur dak rasake tembungmu kowe nyuwun pangapura mongko aku ora rumangsa. Kowe duwe luput karo aku. Sing kok karepke apa? Melayumu lonjong mimis nganti ambek aku melarep ikus nggonku nututi kowe. Njur kowe arep menyang ndi? Paman Kenso. Kenging menapa kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan paman. Awit prastawa menika ingkang wirang wicaksana namung sesembahan saking Majapahit. Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Paman, dika piyambak ugi sampun mangertos sinten ingkang anggadhahi lelabuhan tumrap negari Majapahit. Kenging menapa nampi kawinisuda minangka pepatih wonten ing Majapahit kanthi jejuluk Patih Amangkubuwana. Lampah perang Tuban lan Majapahit ingkang dipun pandekani Kebon Abrang Bupati Mapring. Paman, kula nyuwun iguh panjenengan. Kados pundi kula saged ngendhakaken patrapipun Kebon Abrang ingkang damel rusuh wonten ing Kadipaten Tuban. Lawe yen sak tenane aku ngerti. Samumbarang lelakon ning Majapahit aku weruh. Ning umpama kowe arep mungsuhi wong Majapahit. Iki tinemu kleru. Jalaran kurang apa sinuwun Prabu ing Majapahit nggone peparing marang kawulane. Uga kowe wis diparingi duit Tuban dadi pati ing Tuban. Mula saka kuwi aja kok bacutke lawe durung wah liyane mung sakala. Kowe gelem ayo ndak sowanke nyang Majapahit. Mengko upama napa-apa aku sing nyuwunke pangapura. Aku sing nyuwunke pangendheng-endheng. Paman Kenso. Boten wonten ginanipun kula nyuwun pitedah dhateng Paman Kenso. Sakmenika kula mangertos bilih kapribadenipun Paman Kensora ngombyongi dhateng lekasipun sesembahan wonten ing Majapahit ugi patrapipun Abrang. Lawe aja kok anggap yen aku ngombyongi wong Majapahit. Saktenane aku go padha karo kowe. Mung wae durung wahyane mung sakala mungko aja ya. Aja kok bacutke. Ora, Paman Kensora. Kula mboten betahaken pitutur panjenengan. Menawi sampun cetha gamblang panjenengan ugi mbalui tiyang Majapahit. Tanpa kuno kula nyembah dhateng panjenengan. Awe mandeg awe mandeg. Kok ya mung kaya ngono. Piwalesmu karo wong tuwa lawe. Aku kok ora bakal negake marang kowe. Ndak pelapati saka mburi le.
kentel pondok wani yen nyotosi prawira tanding ana awe Pilih banget, pilih ayo maju, yen satropi kowe nabrang katokno sapu udik nabrak. Licik kowe ngajak perang ana ing sanduring banyu. Aku ngerti, nabrak. Kowe saning prajurit Kang Wasis. Tanding ana ing sanduring banyu. Sesantining prajurit sing agem. Jales Pepa Jayamahit. Nanging lawe Bupati Tuban. Ora wedi karo kowe. Nabrang tenono nabrang. aku ngerti yen aku peperangan ning daratan monggo pulih aku bisa menang musuh lawan nanging Ronggolawe ayo yen pancen kewala nantiran maca lho Mungkau nabrak. ayo tanding ngono sak Mungkau kowe nabrak. maduna Mungkau. maduna Mungkau. maduna Parah, Beh. Mertaraga ora susah kawin. Kok menawa wae kabeh wis tekan wahyane mangsa kala. Yen garwamu gugur ing palagan, manut lakuning kodrat garis ing wesi. Mula sawa kowe manuta karo aku. Wujuding putramu sing isih jabang
Ya ing dina iki kanggo nyelametke uga kanggo gedhekke putramu. Sawetara men ora kawistara tak jak munggah nyang Gunung Bromo. Mengko aku kang wajib gula wentah marang putramu mung wae. Aku ora nganggo jengkel sora. Eling-eling besok. Aku bakal nganggo sesebutan Resi Luntur Jiwa Ayo munggah Gunung Bromo. Langsung anggen kula nampi jalanan kula mboten ngertos putranipun Rangga Lawe menika sinten Ing antarane Kembang Sore kalawan kula menika tesih Kula apa? kula aku ingkang ngutusake perkara tresna lan tresna. Nggih, Kembang Sore. Kowe bakal ndak pacangake karo Andikan. Ista. Kula Nek kowe karo Anuraga ki sedulur. Nek bebojoan ora entuk. Kejaba nek aku wong liya braya. Kowe karo aku gathok. Bener Iki Kembang apa? Sore. Satuane padha nggawa. siji gawa Siji gawa bathok, siji gawa. Alah sampeyan iki wong tuwa ora kena panutan. Ora ngemis. Ya ngene lho, Lek. Wong bebojoan ki sugih mlarat ki ora karo tangga, ora karo maratuwa, ora karo wong tuwa, ning karo bojo. Sugih mlarat aku karo kowe. nek kowe akeh warate ora sugih. Ya wong loro nyambut gawe bareng-bareng. Mboten wonten lagi sanes Bapak. Ora, kowe kudu dadi bojone Tapi kowe dadi bojoku. Ora apa-apa, Kakang. Ora apa-apa. Ngoten niku. Sabar ya. Mula malah disebul. Rara Kembang Sore iki bocah kang durung sepira umure. Sabar-sabar pripun niku ninggal kula ngoten kok. Kae ibarate prawan diarani prawan semengit. Liripun Ayo bocah kang durung dong, durung pati mudheng. Kowe ingkang sabar. Lah terus carane pripun? Ayo diripih sarana alus, aja kasar lho. Ngoten. Dicedhaki diwenehi tembung ingkang manis manuhara. Dicedhaki tembung manis manuhara. Kejawi niku napa melih? Ya ingkang supaya wong wadon kuwi lilih atine, seneng atine ki carane piye? Kowe ra terus dong. Ngoten. Bareng. Pupur sakwise genjut. Wong urip ki gelo atine sakwise tumindak. Anuraga, apa bakal kelakon ana dongeng kok dulur karo dulur padha tresna tinresnanan. Ora apik, ora pat. Nah, mula nek ning kene ana wong wadon sing ayu, ning kono ana wong wadon sing luwih ayu meneh. lajeng kula kedah kados pundi Kanggo gayuh kamulyaning urip aja mung cukup kowe nyageke pawewehan wong. Donga tanpa kowe nyambut gawe ora ana rejeki teko dhewe.
kudu ngulir budi. Le critane ning negara Majapahit kuwi akeh nom-noman kang ditampa pasuwitane pinangka dadi nayaka praja. Mbok menawa kowe niat duwe karep, aku durung karo karepmu. Mbok menawa kamulyan kanthi dalan iku Pandhawa. Matur nuwun sanget Bapak. Sasampunipun kula nampi pratilanipun panjenengan rumangsa padhang jengking. Saderengipun kula matur nuwun sanget awit panjenengan ingkang kula wentah kula satemah dados satriya embenjanipun migunani nusa lan bangsa. Ora ana critane wong tuwa ki bakal njlomprongake marang kulawarga anak utawa putu. Isane mung ndedonga, isane mung tutur-tutur mbok menawa anggep ana wong kang dituturi. Sawetawis kula titip kaliyan kadang kula kembang sore. Oh iya. Kula badhe lumampah wonten ing Majapahit. Ya, aku Apa mung ibu pangesti? Icak-icik lunga becik mulai apik, jarak kapas lunga waras